Kok mulai gede saiki. Dayu Kidul kadang-kadang menjadi tresna tulus sajroning ati sumpah prastya temakane pati yen kowe kurang percaya bedalan iki sajroning kita kelar terjemnon Ibu Kepala Desa Bandaran Dayu Kidul ya. Spesial kelar terjemnon Ibu Kepala Desa Dayu Kidul Bandaran. Malam Bu Kades, so Bapak Kades. Pak Darman, Pak Ita, Kampak, moto lamongan ya. Sugeng dalu Bapak Ita, Darman, Kampak, ning desa tutup nombenae. Sebenarnya mulai bantu Bapak Darman, Bapak Ita, Kampak, sugeng dalu. Gusman, desa tutup nombenae lo ya. Menayo sambangan moto, gile berkat. Iki lo. Bapak Rena lo kene iki lho, kesengan.
lati isih kaya wingi unni ora srata lo tumetet merebes milih rasa langot yang katon tanpa takut katresnanku rinenggut korban ring mesti kiak numpak prau layar kenge dino minggu yuk pariwisata Anglia numpak perahu mien diupiah banyu binalah ora jemu-jemu karo mesam guyung ngilangake rasa ngunggrah lesu Aden Jamil Mas wis sore weting kelopo katon ngawe-awe becik bali wae jeneng sesuk-esuk tumandang nyambut gawe adek jawe ledek iya mas jawe dewi witing kelopo katon gawe prayogane becik bali wae neneng nek wis esok kuper bareng sak kancane sing bisa buat Pak Ita Darman sing duwe kampak modo Lamongan Jawa Timur di sana ya Gusman aja tutup no desel meneh biyen wis tak kapan kowe bali kowe lunga ora pamit aku pasar arep nebas trase nanti saiki lah kok ora ana bali keri apa yo sepurane wae Mas Sukri iya aku lunga apa
digondol lanang. Pamit kowe. Pamit tak konangan tak kode ganden. Pamitku ning pasar. Arep tuku trasi nanging nyatane kowe tak apusi. Dang Bali yo Sri. Iya sesuk ya. Dang Bali yo teko teman kowe minggat ra njaluk sako aku. Dang Bali yo teman selirane minggat lah kok ngejak priya yen pancene mas apa kowe dek eling aku kadang eling kadang gak dalam baliyo kangenku setengah mati lijo yen pancene mas apa kuwi kowe eling aku dalam baliyo aku kangen setengah mati sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini datanglah kedatanganmu ku tunggu telah lama telah lama ku menunggu selain dirimu kasih tiada yang lain lagi tempatku bersandar diri mencurahkan isi hati lama sekali aku menanti kedatanganmu kekasih bukankah hati tidaklah sunyi kau tinggalkanku sendiri betapa hati tidaklah sunyi kau tinggalkanku sendiri. Aduh dek Grojogan cinta merah jambu Grojogan cinta merah jambu.
sepi lanang wadon kang nekani ngilang ngangen susah ing hati lungguning pasir pasiran sembur-semburan kering doman Cerit ambek main selodoran lanang wadon uberung beran gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir gerojokan visi-visi sebayatan janji-janji arep urip bebarengan terus sir-siran ambek gandengan tapi gendengan gendeng asli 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 banyu anginan sir-siran ambek gandengan Mendengar kita bersambung asli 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 banyu anginan cintaku hanya kamu cinta merah murah merah jambu asik liler-liler rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku lihat pohon pisang gak neng iki pelem tok iki bila berbuah hanya sekali cerit cerit itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi cerit cukup kamu saja terus kamu saja yang di hati terus aku tetap setia tetap setia tetap setia Ya. sampai mati mati urip mati cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu cukup kamu saja kamu saja sampai mati Kedip Bisma
selendang biru selendang biru hamong enake ati nora tekan batin setiamu ya Ya. Lendang biru. Tepan janjimu selendang biru. Iya lembek. Ngelamun saben petok siramu batin iki nganane mong tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jendem kaya ora bisa ngontati saben wanci anane mong godhok ati nanging aku wedi bloko pungkasane tamakan lara tresna najan ada yen kadulu nanging jagat satru ning atiku kanku nandang tresno iki meski enodrat sabar pingapai Allah sawah sapa ngandut katon atiku wis kapelut sehingga pengerasaku lamun bisa cacaketan sliramu ser asik ngilangake
rasa lumrah lesu adik jamil mas jebal mesore iting kelapa katon nawe awe prayogane decek niwae dene sesuk-esuk rumandang nyambut gawe J kaki Mama Rena liliran. Nah, J kaki Mama Rena wonten dalam kampak modo Lamongan juga dalu ya. Oke Mas Omek, Kabupaten Malaysia pemerintah mersani live streaming. Mbak Yanti Cemplo sing duwe pop es cappuccino ya Cemplo kedung adem menjadi korok. Udal. kelamun weruh sliramu tansah harengu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati tan bisa janjen kaya ora bisa ngocati saben wanci tansah anggodo hati nanging aku wedi bloko pungkasane teman lara tresno nadyan yen kwa dulu nanging caket sakjroning atiku gonwa nadang tresno iki wis kira terat sadar mengelapai wis turu bodi kula sawah sapa ngandut to iya datang atiku wis pelok sapa kepelok karo sapa saya berbunga rasaku lamun bisa cetak-cetak liratmu oh mah wis ora kerasan keluyuran goleki sing disayang mobang miteranggonku
tak suwun baca ngecek bodang kuning agawe pikirku pusing teleret ireng tak sawang tambah panise bebunga yen kelakonnya ning dirane bekal hatiku kebimbang liyan yen nasi podang andudut hati kepranan harap mendang hatiku tan saya getrek tak seranani sun pikat mulute bendo ayo jah atuh dik ayo jah kejang rene tak kandhani jah mripat kaya larang ora kepeng gedhe ngati nganggo claleng entah cilik tansah kopat apit sikil kaya bumbung malakumu megal gocok-gocok mrene tak kandhani jah mripat kaya laron siung loro kuping kuwedhi ate kaget sale dutilane butut cilik tansah kopat kapit sikil kaya gumbung memlakuni wegal gajah rene tak kandhani jah mripat kaya laron siang laron kuping gedhe kate nganggo lale butot cilik tansah kopat kapit sikil kaya bumbung malakumu megal gajah gawe tak kandhani jah apa jah mripatmu kaya laron siungmu loro lah kok kupingmu gedhe ate nganggo clale bututmu nang ngarep cilik tansah kopat kapit sikil kaya kembang
kudu tak tangisi bocah sampai 5. Bojo sing enom Piye, Dik? jaluk disayang Ati kelik-kelik ae kok. sing tuwa Yeah. njur ora ditinggal Temen kok, Dik. Gadol ye. sirahmu ora bisa turun Tobat kudu tak tangisi. Andam tresno Piye to, Dik? uga andam waktu Iya. mikir butuhe Eh. mikir belanjane Tobat. njur saiki Yeay. bingung atine Temen kok, Dik. Bingung tenan ra karoan. telung dino rono Ora ki telung dino bali ning kene Atuh, Dik. penake Atuh, Dik. sing sedina piye, Dik? kanggo sapa Kanggo gremeng ngundang. sing sedina kanggo wong liya Telung dina Aduh, Dik. boleh mrono. Telung dina balik ning kene. Aduh senengi. Sing sedina aduh Dik. Kanggo sapa? Sing sedina kanggo bongkar pasang. Masang terop. Bongkar pasang dina. Madiun Ngawi pamit mulai. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekake biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecelono ing pinggir prapatan terminal Madiun Ngawi kendolanku ora bakalan aku nglalekake biyen jamane semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu. Kangen diriku Tak sawang-sawang Dik. sawang-sawang mas Fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen karo dirimu. kangen diriku
elos-elos potemu ning apeku apa kowe ra krasa jak tak betin saben dina rasa Dik ora bakalan ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak betin saben dina ora bakalan ilang fotomu ning dompetku Lila no aku pamit mulai mesti kula yen titik jodone mugi enggal antuk sule wong kang bisa ngladeni sirane janab jrone ati ninggal tika wong kang tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula saderming lampahi bangsa ayo anake ayo Ente nyawer anake Karyara arja ayo anake sampun kurung piye Kang Mas ayo anake nyawer aja lali Terima kasih. kerwarto eman benjang diko mati yen to nganti ayo na pindah sabangan modo Pikiranku jiwa ayo nang pindah sabangan modo Lamongan bolok batin kula boten lila yen to nganti disia-sia sampun ketinggal Bang Sumirat sisih wetan pratandha sampun wajibipun gagat raina paripurna pagelaran langan tayub dal menika kita ngaturaken sugeng kondur sugeng pinanggihan malih bilih kawula selaku pramugari nata langbesaning dalem menika wonten tumpang suwipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun sugeng perpisahan kanthi asesanti jaya jaya Dwiwantara marga laras tetep jaya ngadepi sakabeh bebaya nuwun